Take. Gaya hilang. Yes. Harga diri wadon. Nono. Kakak wis beda mending sira no. Ya kita galu rumah ning peceliwini iki. Akeh. Yo, Pak. Kita mani bapuk. Sing dela tu kanggo sapa JK? Bapake Hadaya. Bapake Hadaya spesial. Bapake Chandra. Mamae Chandra, mamae Febi, mamae Krisna, papa Salsa wong soge. Lara Dok ning guru sayang. Go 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 go. Oh, apa sih sama siapa? Lantarane Bapak Hadaya terus. Bapaknya Hadaya. Bapak Hadaya kesuwun. Bapaknya Hadaya 20.000. Beli duwe perasaan. Nyakiti terang-terangan. Diwa sabar kon nunggu jaluk pegat. Temulawak terus wong temulawak.
Bapak Dasul, kau lelar Bapak Dasul, sampai kok, Mama sama Mama.